nyilih utangan nika. Mang perhatekne wong arep nyilih utangan nika, upamane ana wong namu ning direktur Exindo sak upamane. Nggih. Ana wong dolan rono. Menika nyuwun sewu Bapak kula teng mriki badhe angka setunggal silaturahmi, angka kalih baya jenengan niku sampun sukses kariripun, sampun luar biasa pembangunanipun. Anggenipun pundi Bapak? Mekaten. Priyayi kala wau, tiyang kala wau, menungsa kala wau nyolok netra, nekek jangga, nebah jaja. Boten sanes tiyang ingkang hambekipun kumalungkung, adigang adiga ngadiguna wong sombong. Wani gawe pondok, wani ngedeke pesantren kang winastan pondok pesantren Sumur Jala Tunda. Sumur Jala Tunda. Inggih. Wonten mriku punika wonten tiyang sing wanuh wani madeg kiai, madeg pendhita, madeg brahmana dhateng mriku. Madeg pendhita wonten ing pertapan utawi pondok Sumur Jala Tunda kala wau. Naminipun tiyang kala wau nenggih pun Kiai Dawaludin. Kok jenenge wis ora meyakinkan to? Lajeng Kiai Dawaludin kala wau nggih. Niki ingkang krasa dipun rugekaken niku mboten namung anak anggir Duryudana. Ning sing krasa dirugekke nganggo banget niku mandar kula. Lho, mengki riyen Bapak Durna kok malah sing ngrasa rugi niku kok malah jenengan Panembahan Begawan Durna niku nganggo dasar apa, nganggo wewaton menapa? Mekaten. Taun ajaran baru niku adat saben murid kula niku wonten 100. Wonten 200, wonten 300, banter-bantere 500. Ning sak sampunipun wonten pondok Sumur Jala Tunda kala wau sing dipimpin karo Kiai Dawaludin. Beh, murid sing daftar teng kula niku 10 niku mawon mboten genep. Nakal-nakal ngaten. Gurune mulang kok iso turu. Gurune mulang iso pamit nguyuh jebul bablas ning kantin. Pun judhek niki kula niki. 10 niku mawon bencoleng kabeh nggih. Mila saking menika. Inggih, Yayi, pripun? Paduka Koko Prabu kula aturi rawuh. Krana badhe kula suwuni pepajar utawi pepadang. Kados pundi caranipun supados kula saged mbondo tanganipun nyerimpung sikilipun Kiai Dawaludin kala wau. Ingkang sampun nyuremaken wibawanipun Prabu Duryudana. Kok Prabu? Yayi. Kok Yayi Duryudana krasa ilang wibawane niku mapan wonten pundi? Tiang-tiang Ngastina kathah sing ngaji dhateng mriku. Oh. Kathah sing sami golek ilmu agami dateng pondok Sumur Jala Tunda mriko. Nggih. Lajeng kersanipun Yayi Duryudana kados pundi? Nyuwun sewu. Kula badhe nyuwun tulung. Kula badhe nyuwun tulung dateng Paduka Koko Prabu Baladewa pondok pesantren Sumur Jala Tunda punika saged dipun bubaraken. Slendro ingkang dados rasane Duryudana. Slendro ingkang batosipun Prabu Jaka Pitana nipun Kiai Dawaludin menika boten namung setunggal. Lho, dosa lan kesalahane Kiai Dawaludin pemimpin pondok pesantren Sumur Jala Tunda kala wau ora mung siji. Lah pinten? Wonten kalih. Menapa kemawon dosa kaluputanipun Kiai Dawaludin kala wau? Setunggal. Setunggal wong Ngastina sami kathah sing ngaji dhateng mriku. Nggih. Angka kalih pondok Sumur Jala Tunda menika taksih ke bawah wilayah negari Ngastina. Pondok pesantren Sumur Jala Tunda taksih ke bawah wilayah negara Ngastina. Kiai Dawaludin ngedeki pondok tanpa izin dhateng kula. Mila kula nyuwun tulung dhateng Koko Prabu. Pondok
sumur Jalatundha saged kabubaraken. Permara reh manguswamya ngambrangangang kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatkung Prisang gandha wastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus amara wayahanto Yayi Duryudana nggih ken bubaraken pondok sumur Jalatundha kala wau nggih nyuwun sewu kula badhe tanglet riyin nyuwun sewu sing diparingke dhateng wong-wong Ngastina ingkang sami ngaji teng mrika nika jane ilmu napa to? Ilmu agami. Agami niku napa? Agami niku aturan saking Gusti Allah. Oh. Kersane napa? Kersane yuwana. Maknane yuwana slamet donyane, slamet akhirate. Lho. Lah nek dasare ilmu ben slamet donya tekan akhir lah kok jenengan malah pegel niku dasare napa? Napa pancen dasare jenengan niku ditik-itik kalian Durna? Sampeyan dienggo alat kalian Durna? Merga sing paling rugi Durna, merga murite pirang-pirang do ngalih rono? Engko aja-aja gek ngono to Yayi. Jenengan mung kangge alat Pendhita Sukalima Begawan Durna. Engko gek ngono engko. Anu pun mboten sahun anu. Pun ngaten. Nggih, wonten mriki lho Yayi, wonten mriki. Wonten mriki dunungipun nyuwun sewu. Tiyang boten semeleh rasane. Tiyang sok-sok keterjang ludira inggil utawi darah tinggi. Sok-sok ketiban stroke lan lintu-lintunipun niku rak wong sing duwe kesenengan seneng ngurusi urusane wong liya. Pun to mang titeni sugihe wong liya. Wong kok seneng ngurusi sugihe wong liya. Wong kok seneng ngurusi suksese wong liya, karo petan karo omong-omongan. Yo lah ngene iki gunane apa ngitung-ngitung kayane liyan gunane niku napa? Mboten wuru niki mengke badhe nuwuhaken pitenah. Nyuwun sewu. Sedangonipun kita seneng ngurusi urusane liyan niku nek ken tentrem rasane mboten saged. Jer Gusti niku Maha Agung niku sampun mranata karo mah dhewe. Pun to Yayi Duryudana duwe negara jembar oke. Awake gagah gedhe dhuwur oke. Ning nek sampeyan kon kaya Yayi Prabu Puntadewa mboten saged wibawane adoh. Nadyan to Yayi Puntadewa niku wonge kuru klular, kelulur, kelemar, kelemer. Ning krana wong tekun ngibadah kandhas panelangsane ngene sambung rasa kali sing kuwasa limang wanci ora ditinggal tirakate banter wirite ya tansah dipersudi mula wibawane gedhe yen ditimbang kalian Nyai Prabu Duryudana nggih napa mboten ngomongke Puntadewa lho niki paribasan utawi contoh ya liyane ora kuwi lah niki pun mulai jenengan karo dulure ora rukun kok karo dulur padha dalange ora rukun kok. Wonten mriku. Lah sampean karo dulur ora rukun dak karo wong liya kon rukuna. Nggih wonten mriku. Wong iso terhormat mungguhe pangeran niku wonten papat. Kula baleni nggih. Sing diarani wong terhormat ana ngarepe pangeran niku wonten papat. Lho, papat ritak niku ora ana sing gepok senggol kalih perkara bondo kalih donya. Setunggal, titikane wong terhormat ana ngarsane Gusti niku napa?
wong sing ninggalke maksiat. Mo 5 madat, madon, minum, main, maling. Angka kalih wong iso terhormat ana ngarsaning Gusti sing gawe urip niku wong sing nrimo pandum rejeki paringane Gusti. Kula niku mboten sugih ben, mboten gumun. Ngoyak kondang wonten donya nek ora kuat imane, mblayang morale niki mengke entekane sing disambati nggih bangsaning setan iblis demit nggih. Lho, kathah contone pun kathah. Tiyang ingkang boten sabar ngenteni peparinge Gusti sing Maha Kuwasa, njlewar metu tegalan, terabas metu pekarangan, ilang kang iman, sambat yang setan. Mongko setan niku pancen ngenteni kelakuane wong-wong sing padha njlewar imane. Ya iku panggonane pangananku sing empuk ya iki. Jalaran setan niku mboten leren anggenipun ngejak dhateng manungsa supaya ben dadi kancane esuk dadi isine neraka jahanam. Angka 2 niku wau nggih nrimo pandum rejeki paringane Gusti. Nggih. Kudune Yayi Duryudana melu seneng ana kiai sing melu-melu ndandani morale bangsa, melu-melu ndandani akhlake manungsa. Kudune melu seneng. Kula jane nggih pun mireng Baladewa jan-jane niku nggih pun krungu. Nggih. Kula niku sampun krungu. Kula sampun krungu menapa? Warga kula dhateng negari Mandura niku nggih tumut ngaji dhateng mrika. Warga kula dhateng negari Mandura niku nggih wonten sing ngaji dhateng pondok pesantren Sumur Jala Tunda. Minggu iki wayahe RT iki, minggu sok wayahe RT kono. Ngaji teng pondok Sumur Jala Tunda. RT niku mboten kula seneni, ning malah kula sangoni. Lho ngaten. Kok malah disangoni? Nggih. Eling-eling RT niku olehe nggo apa to? Siji pilihan RT, loro pilihan takmir masjid niku mesti akeh sing indo. Siji pilihan RT, loro pilihan takmir masjid mesti akeh wong-wong sing do endo. Mergo ganjarane swarga. Jajal, sok nek pilihan DPR, bae sing ngedum duit rono rene bae numbuk bentus nibo nangi. Endi-endi sing kulino arep ben dipilih kok ngedum duit, nggih niku calone bajingane nggih niku besok. Mang titeni. Kula niteni wit biyen kok kula. Wong kok ngedum duit niku keake mesti duwe pamrih. Iki sok mesti balike semene. Nek wis enek tembung balike semene iki sok nek sing diprioritaske ora kepentinganing para kawula ning sing diujuk mung blenduke wetenge dhewe. Nuwun sewu. Balik wonten ing benang merah, titikane wong terhormat ana ngarsaning pangeran siji ngedoi maksiat, loro nrimo ing pandum. Nah, ingkang angka 3 Yayi. Niki sing perlu kula aturaken krana dhateng mriku Gusti anggenipun paring dawuh niku cetha sanget. Sing diarani mulya mung Gusti niku wong sing gedhe takwane. Takwane niku tegese nindakake perintah, ngedoi cegah. Angka 4 sing pungkasan titikane wong terhormat ana ngarsaning pangeran niku tiyang sing sregep ndonga. Ndonga. Nggih. Nanging nggih kula cok dikabulke nek saurunge ndonga gelem sik karo sing ngelem utawa muji-muji karo sing arep dijaluki. Nek sadurunge ndonga karo pangeran, sadurunge ndonga karo Gusti Allah niku ngelem dhisik karo Gusti Allah, karo sing arep dijaluki niki mengke mesti kathah kasile, kathah kabule. Padha kali wong arep nyilih utangan nika, mang perhatekne wong arep nyilih utangan nika upamane ana wong namu ning direktur Exindo sak upamane. Nggih. Ana wong dolan rono. Menika nyuwun sewu Bapak kula teng mriki badhe angka setunggal silaturahmi. Angka kalih baya jenengan niku sampun sukses kariripun, sampun luar biasa pembangunanipun. Anggenipun ngabdi teng Bumi Nganjuk. Angka 3, Pak niki kula mbetahaken dhuwit 10 yuta. Lho, wonge nek wis dialem ngono sik mak telusur 10 yuta ya dikeki.
Beda nek wong ora kenal, ora gelem ngelem, ora gelem sapa aruh njaluk utangan 10 yuta. Jelas disatru sak umur urip. Ngaten. Nggih. Terus papat kala wau menawi paduka Yai Prabu saged netepaken boten usah kuwatir. Perkawis papat kala wau boten saged surem wibawanipun paduka Yai Prabu anggenipun dados ratu. Ambak wonten pondok pesantren paduka mbaten nyaingi negara Ngastina. Boten badhe surem wibawa paduka Yai Prabu. Mongko kanthening tumu salami mung awas eling-eling lukitaning alam eling lukitaning alam kadiwedyaning dumadi supardi mring sasama samaning manungsa sami inggih Koko Prabu ngestakaken dawuh. Lah balik wonten pondok Sumur Jalatunda jenengan boten rugi kok Yayi, jenengan boten rugi ngeragati nggo kepentinganing agama niku boten rugi. Nek enek apike wong Ngastina sing bathi nggih jenengan piyambak. Lho nggih. Lajeng nek miturut paduka Koko Prabu Mandura lan miturut pamanggihipun Bapa Panembahan Begawan Durna kadosa pundi? Nek kula beda pendapat kalian anak Angger Prabu Baladewa. Nek kula tetep teguh kalian pendirian kula. Pondok Sumur Jalatunda dipun bubaraken kemawon. Pancen pondok niku lagi sewulan lagi 2 wulan. Nek niki pun setahun 2 tahun, ibaratipun wong-wong Ngastina niku pun diumbah utekipun, diumbah pikiranipun menawi sampun kompak sing diumbah pikiranipun badhe jongkeng kawibawanipun paduka anak Angger Duryudana ingkang dados ratu wonten negari Ngastina mriki. Satemah pimpinan wonten ing negari Ngastina mriki besok ora Prabu Duryudana ning Kyai Dawaludin. Menawi Koko Prabu Mandura kula tetep rumajang kalian niat becikipun Kyai Dawaludin kala wau. Sebab napa? Ngastina sakniki niku nembe bobrok morale. Nggih? Nembe bobrok morale. Perlu didandani sithik mbaka sithik. Nggih. Mula penting, mula baku wong-wong sing nengenake babakan panembah, wong-wong sing nengenake babakan kautaman niku penting sanget. Kados Kyai Dawaludin pengen dandani morale wong-wong negara Ngastina. Kula sanget rumajang, kula sanget condong. Malah nek pondok pesantren Sumur Jalatunda dipun bubaraken Prabu Baladewa ingkang badhe mbelani Kyai Dawaludin kala wau.
lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa ganin yen tantulusa mengko sang Dyah Utama tatas titis tetes pangandikane nata ing Mandura Prabu Baladewa nadyan ing cipta tumanduk kelawan Prabu Duryudana parandene sedaya para kawula sak pendhapa tintrim tumungkuling kisma midhangetaken pangandikaning Sang Balarama rikala semanten gegodhongan tan ebah samirana datan lumampah kedadak gedher kawula sak pendhapi samya alok ana wanara kusika seta tegese kethek kang wusi putih wantun minggah ing pendhapa negara Ngastina repepeh pindha sata mungguing petarangan singak kang samya mulat he kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan Om maweh rarasrehaning driya Om amit pasang kalimantabik pisawanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang towang nyuwun sewu lemah bengkah nyela-nyela saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti dumateng sinuwun Prabu Duryudana ya Anoman banget panarimaku gawe bombong ing pikir ora liwat pangestuku wae tampanana Anoman nun inggih kula pundi dados jejimat sinuwun dekepenakne anggone padha lungguh nok-nok non ngestakaken dawuh
Iki pendhita Kendali Sada sing peparab Begawan Anoman lakar kasinggihan sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Dikepenakne anggonmu padha lungguh ya Anoman. Lho nggih, mboten kirang sekeca anggen kula lenggah. Sembah pangabektiku kula katur sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Ya wis ndak tampa agawe bombonging pikir ora liwat pangestuku wae tampanana senggono. Lho nggih, kula tampi ngasta kekalih kula pundhing mestaka andayana jejimat gesang kula. Njandur gunung kadingaren kowe prapta menyang negara Ngastina kene. Sajak sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita kang amengku gati. Nuwun inggih sinuwun ngaturi wuninga. Bilih sak mangke kula puruhita dhateng Begawan Kyai Dawaludin wonten ing Pondok Sumur Jalatunda. Edan kowe Anoman kowe kelebu murite Kyai Dawaludin. Nuwun inggih lakar kaluhuran kados mekaten. Oh alah Anoman. Wis tuwek mambu lemah barang panggah meguru wae. Dek sing kok goleki iki apa to Man? Anoman kowe wis tuwek kempong perot jambul uwanen. Dadak meguru ana Sumur Jalatunda, meguru. Apa? Nyuwun sewu panemban, wong ngudi ilmu tambah kawruh menika mboten wonten watesipun, ibaratipun awit lair ngantos dumugi pati, wiwit jabang ngantos rapang, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Anoman, wonten dawuh. Mara Diage, sedyamu apa? Karepmu apa? Kowe sowan ana pendhapa negara Ngastina mriki. Bares kures blak kotang terus terang. Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Sowan kula prapta jengandika sinuwun minangka dados duta utawi utusan. Kula dipun utus kalian guru kula ing Pondok Sumur Jalatunda. Nuwun inggih guru kula pun Begawan Kyai Dawaludin kala wau. Kowe diutus. Nggih. Lah banjur Anoman kowe dikongkon apa? Nyuwun sewu menawi lepat diagung pangaksami. Awit kula menika nampung mestuti napa ingkang dados perintahipun guru kula Kyai Dawaludin. Anoman sowan dhateng negari Ngastina mriki tinanggenah boten ketang sagebyaring tatit. Sang guru kula, Sang Kyai Dawaludin badhe ngampil utawi nyilih wujudipun Dampar Kencana negara Ngastina. Edan kowe Anoman. Caca mentaplir kinatap tuko yayasinipi. Caca bang mawinga-winga wengis kumejot patoning lati. Desmalaning rat leketeking jagat gelah-gelih bumi panusmaning jajalanat sukertaning bawana. Tresmak bathok mata mlorok ora ndedelok. Anoman, anggepmu apa? Kyai Dawaludin gurumu kepingin ngampil utawa nyilih Dampar Kencana negara Ngastina. Tegese Kyai Dawaludin kepingin jongkeng palungguhanku dadi ratu ana ing negara Ngastina iki. Krana apa? Krana Dampar Kencana utawa kursi Kencana mujudake simbol kewibawaaning Prabu Duryudana. Nantang alus Kyai Dawaludin yang satelek.
Baladewa Narpati duwe Nareswara Kresna sakalanggung tresnanira marang Sahdian Banon Jinawi abdine Yayi Prabu Kresna kowe iki abdine adiku sing minangka dadi titise Bathara Wisnu. Ning kenang apa kowe ora iso milah, kowe ora iso milih. Endi to perintah sing bener, endi to perintah sing ngawu-ngawu gawar. Endi to perintah sing becik, endi to perintah sing elek. Anoman sumurupa. Paribasan sedumuk bathuk senyari bumi. Kiai Dawaludin kang bakal nyilih dampar kencana negara Ngastina ateges kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina. Paham ora? Goblok kowe Anoman, goblok. Ah! Sumolole sumorante imprit gandel buntut maju kulo hawala. Anoman jare kowe kuwi pendhita ana ing Kiai Dawaludin. Kenang apa kowe kok ora tanggap ing sasmita? Kenang apa kowe ora waskita? Dene kowe diloropne, kowe dijlomprongke, kowe diblusukne karo Kiai Dawaludin kok manut ae. Oh ala Anoman pendhita kethek, pekok kowe Anoman, pekok kowe. Enek tekek mangani debok, enek kethek lah kok goblok. Ya kowe kuwi ya. Dasare kethek iki derajate ana sak ngisore menungsa, Dadi gampang dipengaruhi, gampang kombak kumbuling kahanan. Kowe iki dienggo mikir lho, Tek. Kene iki dienggo mikir lho. Nek ora iso mikir lerena dadi pendhita, wis dadi begal, dadi preman ning pasar ngono. Goblok kowe, Mas. Andedal gayuh kekono Risang Ramandaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning wareh Ong Mbadha kolan tanpa tuwa
mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari ing wauta kaya mangkono sedaya samya ngunek-ngunekke risang Anoman ibarat entek amek kurang golek anggenipun ngundamana risang kapiwara Anoman datan ngucap nadyan mung sakecap ananging malah sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga ngeningaken panca indriya panca lima indriya pengangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu supiah nafsu amarah kang sarta mutmainah wus biningkas among sajuga ingkang sinidikara mandeng pucuking grana anut marang giyaning kekayon kayung-nyun angayati ayaning paratama kaya mati sajroning urip urip sajroning pati liyep layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati jati-jatine risang senggana matek aji saipi angin sedyane arsa medal saking kraton negara Ngastina nanging lakuning Anoman malah keblasuk tumuju aning keputren negara Ngastina Anoman ilang, Anoman ilang. Wah. Anoman ilang kok Prabu. Wah, meneng ndi iki mau? Lole ketek ilang. Dadi ador-ador miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarepan mring pra abdi Koko Prabu Baladewa Anoman ical Koko Prabu Anoman ngilang lah inggih to Yayi mak keplas ilang saking Pandulu niki saged dados bukti nggih Anoman kalah wibawa kalian Pendhita Durna padha-padha pendhitane ning bareng diunek-unekke ngilang tanpa sengkan ngilang tanpa sebab pun mboten usah kuwatir Anoman niku minder Anoman niku wedi kalih Pendhita Durna kula sumelang yen niki mengke Anoman gadah niat ingkang boten prayogi Bawa paman patih senggune wawan kula wonten dawuh tinimbalan nggih anak angger Prabu Duryudana Kakang Dipati Basukarna wonten tinimbalan Yai Prabu Paman Sengkuni lan Kakang nganggo Karna Basusena kula utus ngupadi wonten pundi murcanipun senggana ganjel batos kula ganjel ati kula menawi dereng wonten katerangan ingkang cetha bab ilange Anoman